Ndek sugih mlampok emung sak donya, bareng saiki mrengingis untu-untu tok. Aku engko terna mubeng desa. Lho, Anggir omah arep tak leboni. apa ngemis? Urung-urung kok ngemis lepakne. Ora. Tapi apa? Aku arep njaluk ngapura karo tangga-tanggaku sing tau tak larak atine. Ngono. Engko aku terna memoden ya. Lho, apa kok Aku arep tobat njaluk waras sembayang. salah wong kok sembayang nek teko memoden lah aku tak baleken. Lah aku tak balek. Arep mbok warai. Iya, tak tuntun. Lah nek mbang kowe tau kliru. Apa? Sembayang dia madhep ngidul. Halo. Wong kok anak-anak ae. Brengos meneh kok cukur. Ora pantes wong melarat gede brengos. Gak oleh. Ora pantes cukur. Abang bayi rupamu banget. Aku melarat kok padu. Ora yo Kang, nek kesang piye-piye aku yo eleh mbocak kepenak, mbocak lara. Saiki mlarat wis dilakoni tobat. Wong pancen ana salahe ra ngono Kang, aku ra piye-piye. Ayo. Lho, ayo ning ndi are? Ya aku tuntun ah. Lho, wis ora dalan piye? Kok njaluk tuntun iku lha apa? Mau ngau nek loro. Ya iya kok njaluk tuntun lha apa rek? Aku bojomu. Ah iya, lah yo ngene iki. Nang wayah ngene iki ngemis njaluk tuntun lha mak kok aku mbok omah-amuk kajakane kok ayo. Hah? Tenggo-tenggo kaya manuk empuk.